Arep nang ndi iki, Mbak? Kerja kah? Nang Wonogiri. Ngevlog kah, kerja kah, dolan kah? Oh, lagi aku kudune ngevlog, guys. Ngono nang mobil malah mbok jambak. Ya melu di dadakne vlog kah? Ikut ikut bentar. Madune ancen Kota Gadis. Ya kan Kota Gadis. Betul. Bondinge kobong. Bondinge iki apa? Bondinge kobong. Nyeni nyenok. Oh, hui. Hah? Iya, Ariadine ben. Jare Ayu Adine. Iya, Kang ya. Lagi iki lho sing muni, biasane Mbak Ayu. Lah suwek kok. Tuwek njaluk nom ae. Kuwi on, kuwi wonge kan delok live suarane. Guys, enggak usah penasaran, guys. Dia di gua. Jangan nge-vlog, Mbak. Ben gak gabut wae, Hose. Jauh, kita jauh, guys. Padha ya tunggal ibu karo bapak, guys. Iki kandung, astagfirullah. Masalah Tresno. Kok ya Mas Sauro, makasih nah udah senggol host. Guys, ini Mami disenggol ya. Mami Mami Feve. Happy juga disenggol we. Mau iso bayang. Guys, bantu akunku 20k yuk. Kok 20k? Iya, 20k yuk. Iya, mbakku kandung. Ini mbakku kandung. Bantu akunku 20k ya guys. Nyanyi Mi. Nyanyi apa dong? Taman Juruk. Jaga diri baik-baik, jaga hati, jaga mata, jaga semuanya. Favorit bonding kobong ngawur ki rare bondingan cah. Iki ke ora catokan aku iki mau. Ancen oke okay, Mas Iki. Ben seksi yuk. Kok nyanyi rumbu-rumbu. Lagune aku. Iso kerasan aku host lek Mbak V live. Allah, berarti gak karo aku. Allah, alhamdulillah. Enggak, wonge arek dek Wonogiri gak nang Solo. Ya Solo, aku saya dek Solo, Cak. Aku Kamis. Jumat Sabtu nang Jakarta yuk. Sopo sini Jakarta yuk meet up sama aku, guys. Buaya wong. Loh, enek model meet up meet up. Tapi tak masukin vlog. Mas Bing Bing, solomu neng Dimi. Solo gak, baru, gak teko ngomongi. Aku wonge Feve. Oh, gak ono sing wongku. Ono